Dalang kae lah, men ora ijen Mas Gareng tak golekne kanca waranggono ngono kae lho. Lah nggih biasane kula ya golek dhewe kok. Napa cing derek? Heh? Apa cing derek? Gak aku ora. Ya ora nderek. Beda level karo awakmu. Wah, ora melu wong roh dalane dhewe kok. Paham to kula. Lambene ora. Oh, Mbak Birgita ayu coba kaya apa cublak suweng men jumeneng yuk nduk tetes yuk. Pun kenal ta kalian ini? Sejarah yang membuktikan Piye? kula viral nalikanipun suluk Jumangkah sing nekseni nggih bocah niki. Nggih, seksine. Lah ya ngono ta, Nduk? Gak. Modiar kowe. Siapa kamu? Kita lo nggak kenal. Modiar kowe. Muni yo 100 pek. Apa kisah nak merayu wanita nggih duit 100.000 ya kurang. Wis tak tambah 50 ambung ya. Ngawur ah. Guru 50 ora. Guru 50. Amangsane sinden madang karo 50. Biasane selawe. Yo malah pindho. Matematikane apik ta iki. Malah ngimonengen ya rek. Pilih ceng dalu wong ayu. Ya, selamat malam Mas Gareng. Ora pangkling wah saya saya tambah ayune. Masa? Nggih lho tenan kok malah mbiyen ora ngene iki ya saiki tambah ayu tambah ayu. Lah, aku diembanke koyo piye, Mas? Biyen yo biasa, Oh, biasa. oh. Saiki bareng anakku loro lho kok tambah ketok ayu ngono. Lah kok hubungane karo anakmu apa? Lah kan biyen bojoku yo cek ayu. Lah saiki? Lah hamoh Nduk. Iki lho, cahe WA iki lho, nyuwun pangestu Pak kula ningali king streaming iki lho, bojomu ayo bojomu WA nonton lho. streaming lho, ora iso mulih ra entuk lawang lho we. Ampun ngaten to, Pak. Ayo. Rek terus gak entuk lawang ya ora mungkin. Sebabe? Omahku lurung dadi. Apik, mbiyen ra ngene iki lho pertama mbiyen. Apik iki ya. Ya berjalannya dengan waktu. Iya, nggih. Wong lagi der ya iki kok, Pak. Biasanya ya pem-pem. Wah, ora. Biasane tenggen TikTok der-der ning ya kuwi dipencet dhisikno. Wah, ngono kae. Ayo. Nggih, niku Mbak Birgita saking Kediri Mbak pun. Birgita Sok ketemu teng Nganjuk to. Nggih, pangestunipun. Nggih, Masya Allah. Sehat ya, Nak ya. Sehat, Seger sampean parasan ya sehat. sehat lahir batin, ra kena rada kelawu ning ya tetep sehat. Sekali-sekali pinjem lulurku apa piye, Mas? Lah, Nduk. Hah? Masya Allah. Ya mungkin kita ditakdirkan untuk tidak berjodoh, Nak. Lah kok iso? Lho tenan iki pomaku jodoh dadi bojomu anake dadi zebra ono. Ireng putih. Ayo ula weling. Ayo. Kalau Ya gue. Allah welinge manggon tapi. Lah kok iso manggon? Lah gak paham, kok sing paham guru kita berdua. Aku ya ora paham kok piye maksudmu. Nah, lah ya piye maksudnya? Enggak ngerti aku ula weling. Lah ya ula Kok ula weling kok manggen lek ula weling urip ya telusur-telusur ngono. Nggo kula caosi satu. Ayo nggih. Ucapkan untuk gerobokan yang hari jadi 3 abad Mbak Birgita. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan selamat ulang tahun untuk gerobokan yang ke-300 abad. Gak swamplok kowe kok. Kok 300 abad kok suwe men. Nek 300 kuwi tahun, nek abad iki 3 abad. 300 abad ndonyane kukut. Masya Allah. Tak gawa ora iso sih aku sing ngisini aku ngene iki. Ado-ado tak terangne, cindenipun mangke Birgita sarjana seni niku alumni ISI Surakarta. Bareng teko kene iso 300 abad.
Gelek ngomongnya serius lho kuwi Mboten, kan. Pak. Kula mboten maidu. Apa? Lah ngapa? Bocah grogi alih kula. Mergane karo jenengan. Kalih kula grogi gugupe pol no ketara banget no. Lho gugupe pol. Lho Ora. grogi bocahe. Aja pedean ngono kuwi to, Mas. Alah wong aku mau mrene anakku wis nangis geger. Terus Bapak mungkin main kali Mbak Birgita. Aduh, ojo, ndek lho bapak tahu dirabi Mbak Birgita. Kayak sayangan kae, awake dhewe kae rung pegatan lho kae. wow, Ayo. dramane to, Pak? Dramane to. Dramane anakku bojone kene. Rung pegatan lho kae. Oh, iya. Anakku jene kok kae, ayo Mbak Birgita rene kapan? Dadi diwarke ibu ngono lho, ayo. Ngene biasane iki ya pelawak utawa dalang atau seniman. Lekas hit ngene biasane rada aneh-aneh pancen ngono kuwi. Ning tak elekke aja ya. Niku pundi niku? Heh, nggenku ngono pirang. Oh, nek ngene kono mboten napa-napa, nek mriki mboten kok, Pak. Oh iya syukur Kan lek. aman. Aman. Oh iya. Aman. Sik to tak ndongakne menggung tutup. Oh iya, tutukno sik. Ya, 3 abad ya, Nak. 3 abad. 300 abad atau 3 tahun ngono lho sisan dibalik. Kok malah diwalik jenengan. Iya. Malah ger. Ya, coba. Selamat ulang tahun yang ketiga abad ya toh, Pak. Iya. Semoga masyarakatnya sehat, Amin. hidup rukun, Amin. semoga panennya melimpah. Terus rezeki. Dah. Panen melimpah piye wae nyemoni. Loh, lha nyapa? Kene gagal panen perkara tikus kok. Lah makanya didongakne kok. Oh, bener Bir. Ditungakne. Ayo. Lah nek ndongakne sing Lah, genep. piye? Nek panene melingkar tikuse kon ngaleh sik. Lah panene oke nek tikuse jek ning kono ya dientekke to kuwi. Tikus ora bakal ngalih mergo tikus saiki dandan gareng lho. Nah, Balik kamu. Iya. Ya sak bagiamu. Izin neh Bir. semoga sehat semuanya, semoga utangnya ndang lunas. Loh, bahasan bahas utang langsung amin, Pak. Lho kuwi penting kok kehidupan kok ya. Penting ya, Pak. Iya. Oh. Masamu terus cukup ngono kuwi. Utang lunas sik guramin iki ya cukup. Loh, Lah nek ra diasok lah lunas lho kapan? kuwi kan doa terbaik kok, Mas. Wong donga apik kabeh kok salah nepi to rek karo. Donga ki ya sing urut. Lah apa mau didongake? Muga-muga gek ndang meteng upamane. Ah. Nek dongake ndang meteng gelem ora? Ayo. Lah yo mau padahal meteng ya becek to, Pak. Apik Lah lan gini kok rapi. mau, mergo ora urung duwe bojo. Iya. Padha muga-muga utangi ndang lunas. Ajine ya apik. Lah nek ora sok nek lunas to. Yo malah grup padudon to kowe. Ya wes, semoga rezekine bertambah ben iso nyauri utang. Lah maksudku ngono sing urut lho. Wong kaya bapak ini lho. Ayo waduh. Bapak pucung apa piye ora? Ayo. Lah kene wong ayu tak daku anak. Wah iya. Bar kuwi molet. Nggih. Ya, cak ayam. Biyen dereng ngene iki. Sik iki coba saking kula Pak Jaini WMC. Aji, WMC. Nyuwun gending kembang rawe. Oke, Pak. Oke, nggih. Kagem kanca-kanca komunitas Jakarta Karno Bojonegoro grup lumantar channel Kuntadi. Ya nggih, para kanca-kanca WMC kang rawuh matur nuwun. Nggih. WMC ini wayang mania community. Wonten. Siapapun dalangnya yang penting wayangnya Wayang. top ya di sini nggih. Komplit luar niki biasa. wau, Nggih. komplit saking Kudus Pak Nggih. Rio menika Pak Matur nuwun, Utomo Pak. king Patri, Nggih. wonten Pak Puji king mriku. Nggih. Tak Zaini komplit niki wau biasane biaya Alhamdulillah. sekawan niki nek kadung nyawer 500-an urunan. Mosok, Mas. Tahun wingi ngoten tahun wingi. Lah saiki. Ketok entek. Ayo. Lah ya nggih. Oh, mongko enek penyusup lho ning kene iki. Ayo. Mata-mata ora. Masuk nggih, Pak. Oh iya. Kok ceper enek, kok DLI enek. Oh nggih. Kula paham bocahe. Paham to? Lah raine dipilok no kok. Iya. Kowe iki ya ora putih ngelakne wong raine dipilok ora. Golek balas dendam kok, Pak. Ini luar biasa. Nggih. Madangkara itu paguyuban karawitannya itu terbaik nomor 2 se-Indonesia. Tepuk tangan. Luar biasa. Sik kok Luar nomor biasa. 2 sik. Pertanyaannya nomor 1 sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa enek nek kono enek paguyuban swarga laras ora enek ora. Jenengan mboten percaya? Ora percaya. Monggo tindakan. Oh, aku ora kesusu kok Lah Rek. mula niku kula Ayo. pun percaya kok. Oh, iya. Yo gak Ayo. sak kok aku. Ora. Iya mboten. Mboten. Mboten, Mergo nggih. mati niku rahasia Tuhan. M. M, makhluk yang bernapas pasti akan mengalaminya. Jos. A. Akan tetapi tidak tahu kapan waktunya dan di mana tempatnya. Tidak harus tua dan tidak harus sakit. I.
Ini adalah rahasia ilahi. Oh iya, ape. Semua sudah paham? Waduh. Ape cerdas. Aku mau ngomong ndak dijawab ngono kuwi nek. Cucuk mak cemong ngono modele. Ayo. Modele mo. Amon nek aku. Nggih. Mohon maaf sih. Nggih. Ning seniman nuwun sewu wonten Purwodadi, wonten Gorbokan lak nggih anu to, berkembang sae nggih. Luar biasa. Dawuhipun Pak Wahono generasi dalang niku kathah sanget. Nggih pangestunipun luar biasa menjamur. Wiwit tayuban ketoprakan. Kula nate kemutan nalikanipun ada pagelaran wayang kulit napa niku safari Ramadan. Gusti Benowo nate dawuh nek ketoprak hampir punah niku mbok menawa ning iring kidul menawi iring lerem menjamur dan merajalela terutama Grobogan, Pati, Rembang, Blora, Jos ketoprak niku injih bedane ketoprak kalih maling napa nek ketoprak niku tanggapan nek maling niku anu ora tanggapan oh salah ngono wong dagelan sarjana seni yo kaya ngono jawabane gur cepete nek ketoprak niku anu Pak apa ditonton nek ketoprak niku anu Pak tanggapan ora mesti sambatan ya enek sampean iki kaduan le mikir ngono ora nggih jiran toprak karo maling lek maling dikentongi tung maling mlayu dheke nek ketoprak tutuk metu nuwun sewu napa urung karuan kok iso ketoprak niku kentongan mesti ono loro Pak tuk iso uga mlebu kok lah iya ben penak mlebu metu ngono lho dadi toprak kuwi lho kaya mlebu mentas ngono kuwi lho kula soalnya bos toprak sampeyan ndek paguyuban ketoprak enggak ada apa jajak lara bubar budaya napa bubar budaya lah jenenge kaya ngono kok ya mula ya pagebluk ora sing apik kaya ketoprak besar siswa budaya wahyu budaya ngono kae no lah pun biasa sing ora biasa ya bubar kuwi bubar budaya wong gur latihan tok ora tau tanggapan apa dhewe mau ngentek-ngentek konsumsi ya ayo kula saniki bubarke ya iya nggih niku Mas Mencu niku koordinatoripun Pak Tantut tahun wingi ngasal tember iki Pak Tantut oh nggih niku mendhi batin kali tahun kepungkur nggih niku mendhi batin niku sik rame jaman tahun biyen sih ngono wis arep dalange sapa penting garenge tetep kula iya Dek tak golekne Mbak Triasuti Mbak iki cocok iki ayo coba kaya apa Mbak Tutik iki karo iki jan ingin pundi Mbak nah ingin pundi Mbak Tutik niki to saking swarga ayo iki berarti melu kralitane Gusti Allah iki mau niki iya kita iki iya saka Widodaren Ngawi Widodari lak kok swarga oh Widodaren kecamatan Widodaren nggih wah ngoten aku iki nganu oh tak kan ambaban kok aku iki widodari kudu lagu ya ceruk Gusti Allah sing dikirim kagem panjenengan widodari khusus mliginipun kagem panjenengan dikirim Gusti Allah langsung ning nyuwun pangapunten kula mboten saged nampi pasuwitan panjenengan Yayi sebab mekaten sebabe wong lanang sing setya ing janji prasetya ing tresnane aku ora bakal liya kelawan bojomu dhewe oh ngono Kang Mas aja ngono Yayi aja anggo mendesah lho toprak yo ngono kuwi kok semune lek ngono kuwi kegemes ngono kae iya aduh Kang Mas urung Pak Panos aduh gelo ati kula panjenengan kok mboten tansah setuju kali kula wah nek gelo apa terus gede sisah Nduk kedahe panjenengan sarujuk iki dagelan koclok lagi ae lah gelo sing sisah nggo gelo ning tengah ngoten lho gelo oke Ngate kok jumeneng kok ayo. Masa kok minta ditolong? Bidadari kan kalau berdiri harus pakai pertolongan. Lagi bidadari semper lek iki ora. Mas Lendang saya ini khusus buat panjenengan dikirim dari Gusti Allah nih wanita dari surga. Mori kuwi. Kok sokor sike lho sokor sike. Kamu saya. Aduh pelan-pelan dong. Aja dibanting. Ini barang panas mahal jangan dibanting. Iki upama lakone ngono kaya Joko Tarub. Oh, Nawang Wulan kae. Kula Nawang Bulan. Nek bulan kurang bunder iki nak. Oh nggih, aja ngece, gak pareng ngece. Oh mboten ya. Iki wis bunder. Ya si wong ayu. Aduh nggih Kang Mas. Lak sarujuk ta kali penemu kula Kang Mas. Ora tak sing laki pancen dasar kepara nyata sineksenan jagat sak isine ora nek wong elek kejaba
Ora nek wong ayu kejaba sliramu ngono. Lah kuwi nek ayu wong elek kok. Kaya mangkono tembungmu karo aku bareng pas ketemu Birgita. Ngene lho Yai. Aja mbok kabeh mau aja mbok anggap guyon. Ngene lho critane ngene lho. Berarti iki tenanan, aku nggak suka. Aduh. Aku nggak suka seperti Wes, itu. pitik arep ngendhok. Suka. Piye to Kang Mas padha aku pisan kok jenengan kok saja. Nek karo Birgita mau ki gur guyon. Nek kalih kula Tenanan. halo ya Allah makasih ya Mas. Tenang, Jalan Mbak. jenengan lah piyayi kalah putih meluntuk kaya ngene ya ampun. Lah ya tak awake Mas watos kaya watu. Ayo. Lah nggih cengeliran. Mas iki jane digambari. Awakmu atos kaya apa? Kaya watu. Kena nggo ngulek kowe malah. Waduh. Tega kowe ngulek kowe. Oh iya ndelok kahanan. Wah iya. Aku mau loh Mas diulek-ulek. Diulek-ulek mau. Masa? Heeh, yo ulek-ulekan ya. Ya aku tak mendem sih. Wah. Lambemu enak. Wes garenge dadi tenan lagi wis. Iki wong tua kudu dihargai. Ayo regane piro? Kowe aja suyah-uyah karo aku. Aku ini kena empu, leluhur, sesepuh. Hargai. Leluhur magrib ayo. Piyayi kok Reng. ngadeg. Ayo. Nembang sing apik sing mesra ngono. Duet wong loro, heeh. Ayo. Duet. Coba kaya. Aku tak ning kene dirayu gen piye carane iso gelem rono. Pokoke rambut raya aku mah rono, aku ning kene terus tak iso. Ayo. Ojo ning kono Yai. Maju meneh. Jegurno. Ora. Ojo dadi gareng. Aku tenanan lho. Ojo. Aku juga Ojo. Aku dirayu. Ojo. Mas, aku nggak mau ayu rene. Ojo nek dijegur. Mas, ojo kasar to maine Mas. Iya. Ojo kasar-kasar. Musuh mudan kok. Ayo. Lah iya to. Reng, aku pengen ngerti suaramu lek duet. Aja apa lintang asmara apa-apa ngono karo kowe. Ayo Mbak Tristuti. Coba. Ayo, nggih. Nah, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Ah, iya. Ya aku kelemon sithik wae. Heh? Kelemon. Sono lek tanggapane aja gawe kasireng nang jero ngono lho ora. Lah, Mboten kaos ireng Pak iki. Lah kuwi ketok gerem. Gawan Gusti Allah niki. Oh alah kuwi yo. Oh anu sabuke sing ireng kuwi ya. oh ndek mau wis tak cepaki lulur kok iya. Sampai ora gelem mampir nang nggon kamar sinden. Oh iya. Biar nyapo kuwi kan. Arep nyampo. Ya tak lulurin. Iya. Lintang asmara oke? Dalem. Lintang asmara oke? Sendika. Oke lah yo. Cakep, putu kiai. Oh iya. Ya selamat nah nggih. Rak setuju ta nek lintang asmor. Nggih. Dicek sik coba, rale dicek sik. Ya dicek sik. Ayo. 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 Lurung Ji. Angel men larase. Semono kuwi. Gamelane ra koyo nggonku. Iki perunggu lho iki. Perunggu lho. Lah perunggu paling gur kok Solo lho. Lah nggonmu? Kok Sulawesi. Kok iso? Apa sih tok? Oh iya. Iki yo go handal lho, sampean kudu rono njaluk pangestu. Enggak, ora. Sinten? Iki dihormati lho ning kene sampean. Lah nek dihormati ning kono. Lah ngapa? Ning kene aku dosen kok. Oh iya. Isi Purwodadi ya. Wong ayu. Ayo. Wong ayu. Lah ngono lho Pak, sicok lah gak apa-apa siji. Ditulis nggih ditulis kok jenenge sapa kok. Ya ditulis kae loro kae sapa guriye. Oh lah malah gawanku dhewe Mbak Titis karo Mbak Nanci kok gawan kae. Mas Titis. Oh Mas Titis kleru-kleru masyaallah. Kairo Wong ayu tresna mukinarya tombo tumo Sing apik ora. Pripun? Sing apik sinden kok tumanan ya. Wong arep pedhok sampean aku Mas Kramas kok. Ayo. Terus susah jroning batenku ya Dik. Wong bagas antep nang rasa tim
aja rono Kang Mas. Terus naku atas jroning kalbu. Apa reng? Aduh. Apa reng? Kepindah. HP tak cek jos sisan. Oke. Ya alhamdulillah, Pak. Oke. Ayo. Ya gur kurang lulur 15 tok. Ayo ngajak malah kalau genduren ngono ora. Masane ana sing ngajatne apa piye ora gitu. Anggo iki sing ajak-ajak. Maka dipenatarakan Lintang Asmoro. Ayo coba kaya apa? Dua artis dari Roko Jahanam. Ayo. Dua hati yang apa anjlok nek disio-sio. Mulai aku. Ojo to, ora usah digatekno. Omongane wong liya aja digugu. Masyaallah. Ojo tak junjung kok kene kaduan. Ya mlaku dhewe. Wis to, ojo. Anjlok lho aku. Ya Allah, ojo. Ojo. Rene semenging barang kok. Ojo to mesake. Ayo, Emangnya? Wis to, kowe nek anjlok malah kopior lho kowe lho. Mana sih? Nggih. Oh, alah. Iki kentong niku sak angkatan. Nggih. Lah, ki ora ning isi iki, Ndek Ben? Dalem. Ora ning isi iki. Lah, mosok mboten paham. Ini kan SMKI to, Pak. Oh, nggih. Sak angkatan karo mbok wedok, nek kali kula mboten. Iya. Eh krungu tuh arep dipek kuwi mbok wedok mbiyen. Dalem. Arep dipek kuwi jare. Yo milih kula no. Mergane. Klawu. Wah iya. Apik temenanan iki ya. Nggih. Gareng jiji kaya iki apik. Jiji jajak. Lah iya jiji ayo. Jiji iso diartike jiji kok. Hah? Jajak sing ganep mawon. Oh, artine apa to jajake? Apa ya, Pak ya? Dereng ngertos kula, Pak. Oh, dereng ngerti. Nggih, Mang Paduske, Pak nggih. Oh, tak goleke ning kamus. Ayo. Nggih, kamus. Nggih. Kamus napa? Kamus kematianmu. Ora panjang umur sih selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Ngono Amin. guyon ora. Guyon, nggih. Nggih. Saking kula Pak Pujianto, WMC Purwodadi nggih. Nyuwun gending ninggal katresnan jaranan yang ditembangkan oleh Mbak Winong nggih. Monggo, nang Nduk ya kuwi anak penggemarmu ki Nduk sapa? Riyen Pak Pujianto nate kagungan kagungan damel janipun sing didhawuhi piyai kalih niki ndelah panjenengan pas ngasta mboten saged. Oh ngaten. Nggih. Nggih. Mula niku wis pokoke aku pengen nonton Mbak Winong jaran. Nggih. Aku Takonono. Pripun? Kapan neh kagungan kersa ngono? putrane namung setunggal lho, Pak. Loh, kan iso nggo putrane duwe putu to Pak Pujianto. Nggih. Akhirnya syukuran setahun atau sunatan kan saged. Nggih. Kapan, Pak? Syukuran mulih, Pak. Payangan mulih, Pak nggih. Nggih. Penting garenge kula nek dalange sapa-sapa bebas. Mboten sapa, mboten sah nanggap tip mawon Pak nggih. Ya ndek nang jumeneng coba kaya apa sayu. Ayo nggih. Dibawani komplit mergo niki lak mboten enten bawane gawan to Mas Oh, Gareng. ngaten. Lajeng kula tuliske niki nggih. Bawanipun nggih. Nadyan to sami wau Asmarandana ning Asmarandana Nduk. Iya. Ayo ning cakepane benten. Nggih. Nggih. Coba kaya apa ya Nduk? Jaranan dangdut kreasi rineng gandeng paksa senterewe
Yasa sinten nak cakepan niku ana? Pak Cahyo pun tadi lah. Oh, Pak Cahyo. Iyalah. Selaku Bapak dosen kita semua. Kenapa? Apa? Yang kenal Pak Sukron Suwondo. Heeh. Kayak Yasa gending lagu Nggih. sakbone. Heeh. Yo umpama Pak Sukron kok gawe lagu sakbone jos no. Ini kok putrane lagi Yasa bawa ya wis gak apa-apa. Pak iki kurang ajar banget ya. Rene tak mut raimu. Monggo nek kersa. Ngomong. Gila. Nek ape to suarane? Jos, Mbak Wino. Sinden-sinden ana sing guwak ki madangkara sinden. Ojo digua tak Lah, temune. mergo ayo suarane apik-apik. Saestu piye. Aja kok sinden, penggirong loro. Suarane mantep kabeh. Mosok nggih. Saka Mas Taslim. Pokoke anggere tase ora ilang, suarane tenang. Lek irang cepak muringe kuwi ayo. Isine apa to? Ora perkara isine. Separat ngono kuwi ayo. Ayo. Nggih lho, nek Pak Taslim tasnya aja nganti ilang. Ayo. Nek ilang karek limit kok. Ayo. Ayo. Bener Pak. Iki cerdas iki dagelan tenan iki. Dasake cerdas. Watute ben dijak lho, Pak. Ayo. Elok temenan. Sapa-sapa diuring-uring. Ayo. Bojone teko barang udan-udan diuring-uring. Ninggal katresnan yang pertama dangdut, kedua jaranke. Nggawalat to, Nang? Nggawalat. Ada. Oke, ya. Alat kuwi gamelane ora melu ning Lampung ya melu ayo. Carane melu. Berarti kula Pak Ong tasnya Pak Taslim lho kenten iki lho gak keri. Wah, kuwi. Jaran iki lho gak keri. Ora perkara isine. Santer kae ayo. Nanti kancane arek absen ning telat e ayo. Mbak nuwun Bapak katresnanipun. Nggih. Dan aku kapan-kapan arep ndelok wayang karo iya. Asmanipun Pak Teguh. Oh, anu to, Pepadi. Ketua Pepadi. Sanes. Oh, sanes. Wah, kemeruh. Terima kasih Pak Teguh. Oh, Bos mebel. nggih bos kayu. Bos mebel di bidang kaya biting, kaya apa? Lemari. Lemari. Kursi nggih. Oh, Ya, nggih. semoga tambah lancar rezekinya ya Pak. Semoga Amin. mobilnya tambah laris, Amin. tambah sempulur. Amin. Anu nih. Apane kok anune iki lho? Kok sembrono. Anune. Tambah sempulur anu. Rezekine. Rezekine. Kok sembrono anune. Terus tambah Sehat. sehat. Panjang umur. Terus usahanya lancar. Lancar. Badine akeh. Amin. Terus Beijing nek wonten nyanggap Pak. Ya melek nggih Pak. Kok melek. Ngepingnya bekek kowe. Beijing. Ora perkara tase. Beijing lek wonten napa acara napa raketang jenengan sunat kedua ngoten nangkep Pak Yoyo nggih Pak. Kok padake apa kok sunat kedua iki kaya. Nggih, matur sembah nuwun bebiyahipun. Mugi ngaturaken matur nuwun pepunden kula Bapak Kepala Dinas
pariwisata dan Pak Wahono dan Nggih. budaya Nggih. pun Pak Nggih. Wahono niku ini pun kula paringi ilmu bagaimana tata kelola kepemimpinan. Sampean sing maringi ilmu. Nggih. Elok menyolong kethek sampean. Nyolong petek. Oh iya nyolong kethek sampean. Ilmu piye, Mas? Kiai menjadi seorang pemimpin itu harus paham yang namanya kutil, kurap, kudis. Kuwi penyakit iki, Mas. Loh, jangan disawang penyakitnya. Oh, jangan disawang. Oh ya. Loh, jangan di tapi kan makna dan arti filosofinya. Kutil. Kudu teliti. Pemimpin harus teliti bagaimana kinerja dari bawahan sampai atasan harus bisa saling kolaborasi. Kudis. Kudu disiplin. Oh, iya. Jangan sampai ada pegawai sing sak senenge dhewe. Harus disiplin, amanah menjalankan tugas untuk kemajuan Kabupaten Grobogan, terutama di bidang seni budaya dan pariwisata. Pak Wahono. Kuman. Ora ana kurap, Pak. Oh, kurap tau. Ya kurap. Iya. Iya. Kudiman ya kena. Kuman to. ya iso kudu beriman. Ayo. Kurap Ayo. kudu rapi. Rapi di bidang administrasi ataupun rapi di bidang pagelaran. Ora ana sing tertutup. Elok luar biasa. Lah Mula wis ngono kudu kukur, Pak. apa kuwi ukur? Kudu terukur. Oh, Semua iya. harus terukur. Wah iya. Semua sudah paham? Wah iya. Elak tenan iya. Jadi matur sembah nuwun Pak Nggih. Wahono, Nggih. hormat kula. Nggih, sami. Nggih, mangke tetep lajeng neng Sendika, goro-goro lho ya. sendika, Ayo. sendika. Aku ora ngerti bawamu. Ayo. Mosok lho, Pak. Suluke ya urung. Ayo. Nggih. Oh ben goro-goro. Ayo. Sendika. Pengasih saka Nyuwang Agung muga-muga tansah sumanding. Ayo.